pirang-pirang tahun ora sowan ning Tanjung Sari, Pak. Jebule jek eling awak dhewe ya. Tak kira wis lali, Cah. Mas Mosok aku dulur-dulur Tanjung Sari wis lali ya. Dek ingi petinggi dolan rono tak kira batalno. Ora yo Pak, nyatane yo ora batal. Rodok majune lho Pak, blendengi ra umum. Rada ngadem atik kene panas dhewe saja. Sumpah lho ket mau aku nyanyi kiar-kier blenge ra umum. Aku ya wis ora mikir. Ning ora masalah. Sing penting awak dhewe dina iki seneng ati ya Pak. Lah iya. Iso apa ki jenenge Gak iso melu seneng-seneng ning kene neh. Saurunge ke omongan. Apa? Iki matur nuwun karo Abah. Abah sapa? Abah Kirun iki ndelok streaming. Oh, panjenengane Abah Kirun mirsani streaming. Mirsani streaming tak kandhani nek streaminge RHS. Kandhane ngene. Syutingane RHS kok welik ngene ndor ngono. Ngawur ae. Sugeng sonten Abah Kirun, sehat selalu nggih. Nggih, pangestu. Iki mau lah yo menehi wakil kongkon rene mergo lakone tundung Medion piyayine Mbak Abah sak base camp mau digawe layar lebar aku di WA. Ya. Iki main ning desane Asumogol piye ndar ngono. Tak Abah iki nek omong yo carcor. Lah wong panjenengane Pak Mogol iki yo nek karo Abah ya wis kaya kakak adik kok. Kakak beranak, kakak beradik. Wong padane wis kaya keluargane dhewe. Asli tenan. Ya pepundene dhewe. Oh iya. Mulane sebagai seniman-seniman muda. Ya. Sampean sing ijek enom iki ya njaluk pangestu karo Abah Kirun. Njaluk pangestu, njaluk ndara dicawer. Njaluk kok saweran. Aku mangiku. Dagelan niku aja nganti pisan-pisan ngetokke tembung saweran. Hukume dosa tak kandhani. Tenan, ana MC, ana dagelan, ana penyanyi kok ngetokke tembung saweran. Kuwi dosa. Ning luwih dosa nek ora gelem nyawer. Lah tak soto ndelosor. Kok ngandani kok malah nemeneh. Iya kuwi nek dosa ya dosa, nek ora nyawer lah ya ora apa-apa ning kok ya bangketen ngono Mas. Aja krembuk kuwi. Terima kasih kagem sedaya warga masyarakat Tanjung Sari. Tanjung Sari. Acarane ajeg ya. Ajeg sedekah bumi. Muga-muga bumine dadi bumi sing baldatun thayyibatun warafun ghafur. Murah sandang, murah pangan. Tanjung Sari iki beda karo desa-desa liyane. Kok iso kowe ngandhake nek beda karo desa liyane? Desa liyane iki tak nek apa jenenge sedekah bumi setahun pisan nanggap toprak wayu manggala. Nek Tanjung Sari pirang tahun pisan nanggap manggala niku ora mudeng aku. Padahal yo ketoprake dhewe. Lah mbiyen iki kan yo angger tahun. Wingi rada benggang iki mbok menawa rauman mbok piye kan awak dhewe ra ngerti. Mbok petinggi mbok piye jarene kelarangan omong. Omonganmu. Alah wong aku ora ana ketoprak wayu manggala nek sowane Tanjung Sari nek Klarangen. Aku juga. Tanjung Sari ki desane ketoprake dhewe. Kae dhewe wonge ya murah. Lah apa kok Klarangen? Murah lah mogol tok toprake wong kowe ya kok Tuban aku kok Blora iki Rembang. Ame digemurah kok bayaran gadok apa? Lah rasa bingung to. Upama dina iki kok kowe kekurangan bayaran. Lah Gedang Raja sak tundun iki pira? Sak cengkeh. Lah iki mbok gawa mbok dol apa ora genah? Cah goblok aku ndek iki pengalaman nggawa gedang malah pengalaman apa? Dilinggahi wong delok tasku bonyok kabeh malahan Mas. Aku nggawa tape tak duwelikno ning geger malah tak breki dhewe Mas darani lho ndor geger mok geteno napa? Aku ameh isin ameh ora kadung dagelan kok isin-isine wong ngadahi gedang. Ngadahi gedang yang kumpul badok kowe ngono tak buat sindasem. Omongane kok. Nek kowe jelas bingung. Nek aku jujur dina iki gak bingung blas. Ora bingung. Perkarane apa ngono Jal? Perkarane apa? Aku lak wis bolak-balik sowan ning nggone Tanjung Sari. Tanjung Sari. Delalah ketemu rezeki ya dina iki mang. Lagi iki mang. Ning Tanjung kene. Iya. Aku mang lak liwat ngarep ngono to. Torpring. Nah, batinku kan wetengku rada lesu. Aku arep jajan bakso. Delalah aku mlaku-mlaku. Lho kok nemok rezeki.
Aku nemok dhuwit 100. Ngono mbok jimo. Tak jupuk kuwi rezeki kanggo aku. Bocah kocelok. Lho kok malah ngocelok-ngocelokno aku iki karepmu Ana piye? dhuwit iku dhuwit wong aja mbok jipuk sakake sing kelangan. Mau kuwi wis tak biawarake. Eh. Ibu-ibu niki dhuwite sinten? Nah, Sing ibu-ibu jawab ngene. Amin. Pun Mas Rokim paling duwite wong nonton ceblok. Iku rezekine sampean wis sampean gawa ora apa-apa. Ya tak jupuk karo aku. nah aku no Wah, gayamu lho. Nemok dek 100 ki rezeki kok kowe nono. Gak, aku ora ngerah tak jipuk aku. Alah-alah, saiki umpama kowe jajal. Iya. Mlaku kok roh dhuwit 100, nemok dhuwit 100. Iya. Mbok jupuk apa ora? Gak. Jupuken emoh. Lah kok emoh gene? Lah wis mbok jupuk kowe kok. Lah tak jipukne ning ngapane wong ora nek dadiye wis. Wis mbok jimuk. Oh iya ya. Masa mbok kon nyeblokno neh malah kelangan 200 engko wonge. Wis tak jupuk aku kok. Lah ya mulane aku mah mbok kon juga dhuwit wong wis mbok jimuk. Gayamu kaya rambutoi duit. Saiki ngomong-ngomong masalah duit. Piye? Kowe tak takoni. Heeh. Upama Ya, kowe ngipi ngipi. oleh duit 300 juta. Kira-kira nek kowe mbok gawe apa? Wah, aku sih cah nom-nom Tanjung nom tuwa langsung tajak ning ngening no. Oh, lho. Bocah ning ndi? Ngening. Lah apa? Wah, ning pekanan. Wah, 300 juta gak entuk PK bro piye. Wah, lah kowe nek ning kanan otomatis mengeluarkan duit akeh. Lho, mergo kowe nyawer. Lho, Carane no. lah carane Carane yo golek PK sing setruk. Dadi yo oke dan ora iso ana disalah. piye PK kok setruk kuwi gendeng kowe iki? Lah wong kerek kaken mikir ngombenan ngene suwet orang ora gelem disawer. Wes, Anggo wes. mbok sawer ceblok duwike. Ngene iki lho kowe iki contoh manusia yang mementingkan kebahagiaanmu sendiri tanpa memikirkan bagi yang membutuhkan. Alah kowe kok mlepuk. Nek umpama iki genti kowe jajal aku tak teko. Umpama aku, Lah kowe ngipi to dhuwit 300 juta monggo apa? nek aku Ya. ben barokah sing 150 juta tak sumbangno ning gone pembangunan masjid, Cit, sing 150 juta tak sumbangno ning gone anak yatim piatu. kowe ora uman. Ora uman ora apa-apa. Lah yo rugi no nek. Ora bakal rugi. Aku petinggi sak perangkate tajak ning kuning pokoke. Salah nek aku ya ora. Lah kowe nek gak uman terus piye tong? Lah nek ora uman carane ya gampang to, Pak. Lah carane? Balik turun neh. Oleh duit 300 juta neh. Mbok sumbangno masjid. 150 Mbok sumbangno anak yatim piatu 150 kowe nek gak uman turun neh. ora ngarah iso ngipi. Perkarane Aku roh nek kowe ape ngipi entuk dhuwit 300 tak guwebyur. nesu. Gebyur banyu. Nesu Duwe teles kok. kok nesunan. Lah opo? Innallaha ma'asabirin. Alah sabari barang apa. Wong sabar kekasih Gusti kuwi Ya. aja nesunan. Lah kene Lah wong aku ya atiku lara, mosok nemok dhek 100 mbok undamono. Wong kuwi rezeki aku ora njupuk darbe liyan kok. Lah iku nek menawa wonge ijek ngerti. Ning ya nek umpama Umumno. ana sing kehilangan ya engko tak Nah, balekke. ngono nek perlu tambahi kaya dulur-dulur kene. Dulur-dulur Tanjung Sari. Urunan ta ora iki lho, Bu? Urunan? Oh gak? Urunan. Ora kok ora urunan kok. Nek urunan Ora urunan lho, Pak. Lah yo nek urunan ngono aku sakake. Gayamu. Nek umpama ndelalah kok acara iki urunan kowe piye? Aku sebagai Samarakat Tanjung Sari. Sik omonganmu kok angel meni piye to? Aku iki sebagai Samarakat. Aku iki sebagai masyarakat. Yo aku perang sebagai Samarakat. Alon-alon maton kelakon, gemet-gemet maton selamat. Yo. Masyarakat. Samarakat. Samarakat. Masyarakat. Nah. Lho lah kaget aku. Ya iku sing bener. Lah yo Masyarakat. umpamane ana tarian. Umpama ana tarian. Kaya ning nggonku wingi sedekah bumi ana tarian. Heeh. Tarian 100. Langsung tak kei 75. Dadalah. Aku wis Lah kok malah medun? 75 punjulane 100. Oh, alah. Mergo menawa Mbah Yai wis ngandakno. Oleh ngandakno piye? Le tarian sedekah bumi ki padha karo kowe syukur utawa nyukuri nikmate sing bumi mbok enggoni. Nah, cocok. Pomo ana tarian 100
100.000. Ya. Insya Allah bakal dibalekno ngersani Gusti Allah 10 juta. Wah, kuwi tenan. Lho. Nek pancen tenan ibu-ibu kene kandhanono. Mulane tak Sapa omong. ngerti lain waktu ada kegiatan hiburan butuh dana butuh terus dana. dikon urunan ben do gelem urunan. Soale ndek iki ana son horok bareng Son horak ngambek kamar fal apa kamar karnaval sik to. Omonganmu nek rapati cetha terus iki gene to. kamar. Kowe melet delok aku tak pengen ro. Oh ya bener ilatmu rada gangguan. Nyapa? Bareng tak tiliki jerone kok ana bir, kawa-kawa, anggur merah, mensen. Goleki menjero nek menawa ana PK sing diimpor mang lho. Ana cangkem kok ayo. Lah kok ngomong karnaval Ya. kok angel men. Iku nek menawa ana tarikan nggo sumbangan iku kan kanggo desa. Kanggo desa. Urunan pamane ditarik 100 weneh ana mesti balike karo ngersani Gusti Allah dibalekno 10 juta. Nek gelem urunan 100, 10 juta balike. nek ndelalah dulur-dulur Tanjung Sari kok gelem urunan 200. 20 juta balike. Wih hebat. Nek ndelalah kok gelem urunan gedene 500. 500 juta balike. Masyaallah. Nek upama gelem urunan 5 juta. Nah, iki lho mesti tukaran karo sing lanang. Kok tukaran? Urunan kabeh 5 juta matamu. Aku njaluk blonjo mbok ndek-ndek. Urunan iki ya sak lumrahe. Sak lumrahe apa sing diterapkan. Sing penting guyub rukun, menjaga kesatuan dan persatuan karena ada pepatah mengatakan Ya. bersatu kita teguh, Bercerai kawin lagi. Loh, bercerai kita runtuh. Runtuh hampane mogol pegatan rapi. Halah kok malah teko mogol. Runtuh. Sariman ini Sariman. Sariman piye iki Abah Kiron sing teko? Abah Kiron to. Oh alah urunan pirang-pirang juta iki. Monggo Abah Kiron. Lho. Iki lho anak buahe mogol mbiyen melu neh saiki. Ada apa sih? Abah Kiron sing teko Abah Kire. Kira ngerah raimu itu. Monggo mriki Mas. Masya Allah. Monggo mari. Assalamualaikum. Ya nyantai. Lho. Lagi ini aku nih Tanjung Sari bro. Masya Allah wong sakmene kok iso nyawang aku kabeh delok kae. Kowe iki agamamu apa? Ya karek aku ah. Mbok atur iki aku anakem piye? Lu agama iki karek aku. Bocah angger kaya jumbleng kadas. Pak, Pak. urusi bae. Ora Agama kok sakarepe iki piye? Mas, agama iku ya iki nek gak Islam, Kristen, Katolik, Matane lah aku ning ya kene. kebacot iki mang. Dagelan nomor mripate blawur. Lah kowe glibet kok. Agama iku kan wis tertera ning gone KTP. KTP kan kartu tanda penduduk, ngisore nama. Heru Sariman. Heru Sariman opo? Bojone kuwi jan Heru Sariman. Sariman. Lah timbang kowe iku sendor. Lho kowe kok ngrasa iki jenengku tambah ya kira umpama Muhammad bismillah sendor alhamdulillah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho kok mati ku Heru Sariman. Terus tanggal lahir 16 Desember tahun 20 juta ribu. Alah omongan kok. Terus ngisor mesti ana agama. Lah iku ditulis apa? Ya Sembarang dingah. isore seumur hidup ya. Iya nek ngisore seumur hidup agamane koclok. Nek seumur hidup kuwi masa berlaku KTP man. KTP ne Nek agama iki kan wis ditulis Wis Islam ditulis. apa Ya, Hindu. Islam. Islam. Tapi aku nek minggu ning gereja ya. Loh, ora oleh man. Kondo sapa wong aku saenakku aku mbok atur anakmu piye lah aku lah. Ora kok aku ki teges ngatur ya man. Ya bener agama kuwi akeh. Walaupun berbeda agama harus tetap saling rukun. Nasional. Ning nek mungguhe wong Islam, kowe kok nek minggu ning gereja ora oleh. Iki kondo sapa? Ora oleh Aku man. nek Jumat ning masjid nek minggu yo ning gereja. Lah iki kowe malah menduakan agama kowe. Apa kowe melilik ngapa? Jaluk bacok piye? Kowe iki padha karo menduakan agama man. Lho kok iso menduakan kok kaya Lah kowe jare kondo dhewe nek Jumat ning gone masjid, nek minggu ning gereja. ora oleh. Oleh, Ora oleh ya. oleh. Lah kene gereja lah apa? Adol pentol lek. Ning ngarepe mosok ra entuk. Bener wong edan niku. Adol Mosok adol pentol kok ra entuk. Kok ndase cah iku. adol pentol, Pak.
Lah ki kok ya goblok. Lah tak kira lak sembayang apa? Lek sembayang gak ora entuk ah. Sembayang apane wong dungadan awake panas kok. Jebule dodol pentol. Dapur mele kaya kusuk-kusuk wong kowe dhewe salat ora tau nek Ngenyek. Sik kowe nek kondo salat ra tau kowe tau salat. Tau. Ya tak Salat kuwi kewajibane wong Islam 5 wektu 17 rakaat cloko-cloko. kowe serah. Lah tek kowe ora tau Kowe ya salat. Salat. Kowe ya tekun. Lho tekon. Lah apa ki wae ngasar kok dhuwur panggung ora salat. Ayo kowe. Wis dik mau. Mau apa kowe rias awor aku ora nek salat nek. Ayo kowe. Lho sak ketoprane nek salat. Tang kete koyo Ono akale yo pinter. Ayo do salat saiki. Kene kan yo ora salat. Kaya ketoprakmu lho sunan-sunan do dalil. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah. Tahu salat ta ora doan. Wong ketuane mbok salat mbok ora kok. Mogol yo bangetan ono dagelan kocrok ngene ditelon rene. Mau wis mulane somben ning akhiratul kasana waqin andaban. Bingung kowe ro dagelan ngene iki bingung kowe. Bingung wong dagelan. Kowe dagelan katrok munggol landoh kabeh kowe iki. Sik man nek kowe ngundomono masalah salat, aku jujur tetep golek pembelaan. Bela sakarepmu. Salat kuwi 1 hari 5 waktu. Waktu. Isya, maghrib, duhur, isya, maghrib, subuh, zuhur, asar, maghrib. Lan liya-liyane. Ya tak takok sik. Kok kowe kondo nek ora tau sembayang, umpama saiki asar gak iso man. Urung iso. Mesti engko maghrib tetep iso. Rego sore. Kondo sapa? Kondo aku. Kobar ketoprak jam 4:30. Ya. Do leren do rucat sing apa panitia teko ngeteri sego kok panggung 3 dina. Kok nek bar mangan 3 dina pedhot do wareken. Keturun. Kasih salat maghrib ri. Ya lo swarga-swargane mbam. Ancen yo iya. Nek maghrib gak iso yo bar mangan turu tangi terus isa. Ora sempat. Lho kok Mercone mogol jam 7:30 wis diunekne dar. Sempat salat ngisa. Ora sempat ri ra tau ora ketoprak nek wayahe rias nek salate. Ora ana ri. Ngene-ngene lah yo mantan ketua ketoprak ri ngawasi. ketua ketoprak bosak mbok omongno. Ning gak tau dadi ketua. Ketua ketoprak iki laris kaya mogol. Lho ancen tak dol ben aku iso ngibadah. Pondok. Lho, itu kaya ibu-ibu. Ketoprak kaya mogol ini 8 sasi ngedur. Malah adoh karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Beda karo Sariman tak dol aku iso cedak karo Allah mergo arang-arang main. Cedak karo Allah Subhanahu wa taala. Entreng padune ketoprak ra payu melit ngene. Ora apa-apa ning cedak karo Allah tiba kowe ketoprak main terus gak sempat ngibadah. Kowe ora beriman karo Allah, kowe dadi wong kafirun ma'bud. Aku yo carane no. Main terus duwe akeh sampean nebas swarga. Hele. Ning yo piye-piye jenenge salat tetep iso, Man. Subuh. Alah malah subuh. Subuh engko baru ketoprak jam 2:30. Mulai perjalanan Pati Rembang teko omah minim jam 4:30 jam 5 kowe tau to mon jam salat subuh kok 5:30. Malaikate wis do turu ri. Wis ora sempat nganu nyatet. Iya. Lah mulakno wong kaya Sariman lho, elek-elek lah ya tau salat. Dhuwur iso jam 12. Dhuwur apa jam 12 tet ke diamuk mogol karo wong endi? Wong Tanjung Sari. Jam 12 ketoprak kerudat ngelumpuk. Nek ora diamuk. Tak Wis iso salat dhuwur. subuh gak iso. Maghrib dhuwur asar. Somben makna ning akhiratul kasana wa kita ngadabanar sing tanggung jawab iki mogol. Kok iso? Somben pertama mogol digowecek wong ngisor dipacul malaikat ning ngisor. Sebab Tanggung jawab wong 100 kok. Kowe termasuk barang kepacul dasem. lah kowe yo yo. Lho aku ora no. Ngene ya. Anane aku ketoprak aku tak dol kan aku ngibadah karo Allah Subhanahu wa taala. Saiki ngene. Ada apa sih? Gregeten aku. Lho. Kok sapi ta? Ndasku bonggo. Ndasku ya bonggo. Ndasku. Oprak aku. Ora usah geger, rasa geger. Jajal jejer ini, jejer dulu ae. Bapak Ibu sinten menawi badhe ngersake lato-lato. Nek kene awake lato-lato ra terus dikene. Swaduk nyonyor kok. Saiki Oh. aja nglali-lali kowe. Apa ora lali-lali. Kowe karo aku karo ketoprak diarani gak iso Ora salat. iso salat. Ra trimo aku. Iki kowe
Kocro, kowe ya tau salat. Kowe ya tau salat. Kowe kok kandhane Sariman wektu ra iso salat iki tau salat tau ora? tau salat apa ora kowe? Tau salat tau. Aku nek meteng tak jiwa toh nyare. Rasa meteng. Ngene lah ya tau salat. Ora iso. Ora. Mergo padha karo awake dhewe. Sariman iku salate arang-arang ning tekun ibadah. Salat Ning ya tau salat. salat to. Salat ini ada Apa? salat Idul Fitri. Dadi kowe salat mok Idul Fitri. Ning gak tau. Ning gak tau setahun pisan. Ning gak tau salat ibarat tau. Lah iki besok besar iki. 3 dina 5 dina salat sitoke Idul sitoke. Idul Fitri itu. Iso iku kancane Fitri. Idul Adha. Idul Adha. Idul nyembelih wedhus. Engko nek wedhuse gak enek kowe iki dibelah ya. Ya dendam aku wae. Nenek. Wah, Ngono, wong iki sing sabar. berarti salat kok gak perlu sing perlu salat sitok tok iku ya Idul Fitri. Ya ora. Lho, kok ora Kowe iki? berarti nyalahi agama. Salat yo 5 waktu. Salat apa kowe kok 5 wektu? Salat maghrib dan Ora lain-lain. iso. Maghrib mergo wayah mangan. Mangan weteng marek turu. Ayo mes salat apa? Pokoknya salat pisan dijamak ngantek sak lawase. Apa Iya, iso? salat apa ngonone iki? Lah kowe mang yo kodho ngono. Ayo piye? Saiki salat apa? Ya wis, ya salat iku wae. Mong ora iso. Salat apa? Aja ngono anda. Mong ora iso. Iso. Ngene lho Pak bareng. Sariman, Heeh. tak genahke. Iya, iya, iya. Jenenge ngibadah. Kuwi ora kok peh ketoprak terus ra iso sembayang salat ki ora. Iya. Kabeh mau mung gumantung niat. Niat ya, Mas, ya. Nek wayah asar jam 3 dagelan munggah, asar kuwi jam 3:30 yo gak masalah. Wis gak masalah. Sing penting Iya, sing penting ngene. niate. Srengenge urung ambles. Lah ngono. Mulane awake disuwane Tanjung ning gone desane dhewe paribasane Desa dhewe Mas ning ya. Desa Tanjung, Tanjung Tanjung. Sari muga-muga karang penggalih dulur-dulur Tanjung Sari. Amin. Iki ya ketoprake dhewe. Sing baku Caos hiburan karo Cocok. masyarakat cok macam Caos hiburan bersama Sempro Musik WM Audio bersama Lab siapa tak kuwi RHS. fotografi. Oke. Saya caos hiburan Mas Rokim. Oh nggih. Engko bengi digawe Spesial sulame. untuk ibu-ibu warga masyarakat Tanjung Sari mau request lagu dangdut apa campur sari? Tanjung. Engko bengi iku Ngersakin dangdut. engko bengi iku lakone jalukan. Apa? Mogol Wayo 5 Sendor Kendat. Engko bengi lakone iku. Jalukane iki mau. Tapi ana terusane. Terusane apa? Sendor kendat gak sida Sariman nyemplung silu gonggo. Syukur kowe diantem matu mogol kowe. Loh, nek bose ora apa-apa, lakon iku tetep apik. Lakon. Mogol Wayo 5 Sariman kok. Sendor Kendat Sariman untuk berkah Allah Subhanahu wa taala. Oh, yo. Lah mbok pilih apik. Lho ora apa-apa no. Ya Pilih lah apik dhewe. Sendor kendat yo Sariman nyemplung silu gonggo. Iki aku kowe tukaran karo naga. Untung pucet to. Yo Bersama kasih apa dangdut. Nirmala. Lah iki lho, lagu jalane kesenengane mogol iku Nirmala. Iki mau request kok suhar bareng. Lho Batak ya seneng lagu iku Batak bareng. Yo, Eko, kowe sutradaramu nek lagu Nirmala terus ngetem. Bongkrek lah seneng nanti lho bongkrek. Bongkrek salat asar. Ora tak asar. Oh iso salat asar. Ora ngono. Man, suaraku ben ra serak demek man. Dongani man. Ana donga aja wajar. Ora nyono ora nyira. Ra kuwi. Betul. Bersama Wahyu Manggolo tetap Ora jaya. Dor. Ora nyono ora ngira iku lagu apa? Iku lagu Caping Iya, Gunung. Mas Rokim saja ya. Tunggale. Yo. Mogol teko-teko duwe son poe nak ngene ketoprak yo apik. Iku gara-gara bojone dijolno, bojo mijolno agen desan. Mogol ndak golek pesugihan ya. Mogol dia pesugihan game. Pesugihan opo? Mogol dia pesugihan yo. Lho, nek mogol ora kok teges ngelek-ngelek nyun sewu Mas Ari. Eh. Tetep duwe pesugihan. Oh, iya. Wis ketok to.
Lha anane aku ngomong nek mogol duwe pesugihan aku iso mbuktekke. Aku ora kowe. Apa? Ki ketoprak dikei lawang BC loro kene karo kono. Ora kok kuwi. Lah apa? Sebab apa mogol kok aku ngarani nek pesugihan. Bojone anyar. Ora kok perkara bojone anyar. Lah perkara apa? Mergo duwe tuyul loro anyar. Kowe pengen ngerti tuyule. Lah iki wis ketok wong loro. Lah kowe iki lak tuyule mogol to. Jangkrik aku diarani tuyul, Ndor. Lah kowe gundul ora? Gundul. Sendor gundul ora? Gundul. Lah iya kowe iki tuyule mogol. Ndor piye Ndor iki urusane piye? Kita goblok. Awake dhewe manusia lah Ndor diarani rombongan syaiton rajim lho, Kol. Ndor. Ora. Eh? Seneng lah. Kok seneng? Kowe kan diarani tuyul. Iya. Aku diarani tuyul. Heeh. Tuyul iku berarti ana sing ngingoni. No, iya. Sing ngingoni mesti wong lanang karo wong wedok. Heeh. Nek ning kene tuyule Wahyu Manggala, berarti sing ngingoni Mogol karo Yupi. Bojone. Sing nami Biasane nek sing lanang tukang makani, Ani nek sing wedok mesti tukang ngemi. Iya. Cas. Bojone cek cilik. ijeh nom Kenyil. bosok we. Tuyule mogol komik bojone mogol. Den Kenyil. piye cara bar dipakani Mogol? Terus Kowe kon nemi bojone sing nom cilik iku piye carane? tak kedolanan sik. Goblok wonge kering kok gebres. Heeh. Carane ngene, Man. Piye? Sedot sithik. Sit, terus kokop barang. Tarik. Dadak. Lewer. Terus disamperin oleh pundak. Lah nek mogol ngombe piye? Bosok. Lah mogol ngombe piye? Kongguri. Ngombe piye? Tik. Mogol nek ngombe kongguri. Tik. Enak. Piye? Bosok. Man, Bos, aku mau tak kandhani, Bos. wis ngombe kowe dhewe, Man. Toprakan lho apik kok. Oh Gusti Ndor, aku ora kandel Ndor, Ndor. Ngombe dhewe, Man, ngombe dhewe, Man. Lah sing sapa? Lho kok ngombe wis ngombe wong loro wis pedhot e. Wong disedot wong loro wis ngelewer kok tanggung jawab, Ndor. Coba aku gak melu-melu. Lah nek terus ngelewer mbok sampene nek mogol ngombe piye lak komburi. Tek. Ngono mogol aku gak melu-melu iku lho, Kol. Biang keladine iku lho. Aku sing ngejak iku. Lho, wong loro persetujuan kok. Ora iso kowe sing ngajak kok. Kok mau muni jare sing kon gledhek mogol. Ya, Sing ngemi sapa? Bojone. Yupi, bojone. Kenyil jare ngono mau. anane aku iso muni ngono berarti ana sing ngarani nek kowe karo aku tuyul. Sing ngarani sapa? Iku. Bekakasi kok sing marahi biang Lho keladine. kok malah teko aku iki piye? Lah kowe sing ngarani aku tuyul. Lah sing ngkon mik bojone mogol sapa? Hariman. Lah iya Sariman kok. Kowe, Man. Lho, maksud lho sing ngotot kowe ya. Lah aku mbok ngongkon kok. Sing ngotot dene ya. Man. Saiki nek cara dimike, Mogol wis kedawan terus disamperno ning guri. Pelak. Mogol nek mik piye? Ngono lho itu lho praktekno aku ora lho, Gol. Iki lho, Gol. Ketane, Gol. Kowe sing ngajak. Aku nang desaku dhewe wis tak lon-loni lho. Sampean wong telu wis tak kei kesempatan lho. Piye kowe? Kok malah kepengin banget nek aku cilaka meneh lho. Lho, iki lho semare kowe iki lho. Kowe kok. Lho, kowe iki lho. Syukur. Celana iki lho. Iki wis ilang iki lho kok arep rusak iki piye? Ora iso. Kok iso nganti nglewer ra rembuk iki. Iku lho Gol sing ngodot iku lho, Gol. Aku gak melu-melu kok Gol iki lho, Gol. Iki lho Gol sing marahi. Kasih aku iki piye? Dekne wae. Wong sing arep iki kan. Ngomong apa mau? Lho aku iki lak ngomong. Kok ora. Mogol iki duwe pesugihan. Ah iya. Sebab apa kok aku iso ngarani mogol di pesugihan? Wis ketok. Duwe tuyul loro ya ta? Omongane kan mek gur ngono tok to. Lah aku mau ngono tok lho. Konek-konek kok. Heh. Ngene lho, Bos. Aku mung wil-wil tok terus sing ngodot iki lho. Aku wis tak tutuki Aku gak dhewe. ngodot kok. Aku wis tak tutuki dhewe nek dicutok ndekne luwaru kok. Iya. Aku tak tutuki dhewe abas wis abas. Oh iku ngono ngotot ora kira-kira kok. Lah kowe yo Mantap, kalau sing duwe nesu. Lah saking Lu ngotot kata tekan geger. terus disampirno. Sampirno. Mogol nek mik piye? Tak lho iki nek. Aku gak Gol iku lho sing golek perkara Gol. Tak tutokno, Bos. Ora tau. Wow. Lah yo. Ah nek ngene yo gathuk. Aku sing gak mik, Bos. Bos, aku sing gak Gak cita-cita mik, mik, Bos. Sumpah lho. Ha ngene yo gathuk. Aku lho gak cita-cita ngemik mau. Tak loro iki lho.
disogrok ben ora tak mik. Sing ngotot dhek ya gol aku. Ben aku wis disogrok ben ora mik. Aku mung dolanan tok sing ngotot iki kok. Presiden. Lho sing sini wong iku lho. Wong iku sapa? Aku wani karo wong iku. Ya Mbak Mutin. Wis difitnah ra apa-apa. Aku padahal gak ngodot lho. Tak omongi. Sing ngodot kowe lho. Kowe roh iki sapa? Mbah Mudin. Mbah Mudin iki entuk dhuwit sarana wong mati bisa mbalani entuk wajib. Aja kowe kok wedi wong mati. Siap. Oke, ngaten matur sembah nuwun izin kula siang mboten anu. Makasih, Bos. Dengan segala hormat Ala berkah. kayak duwe sik aku urung. Bos, lagune urung apal lek, Bos. Aku mau dolanan tok sing ngodot dekne kok. Dulurku lan nderek ngalah berkah muga-muga sedaya pikantuk barokah. Iki lho, Pak. Tak bae 50 sik ah. Aku ora ngomong sing ngodot sender kok. Wadah tak dungano sehat walafiat dadi keluarga sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Iki apa 2000? Lah dong ngamel. Tak dungano apik, monggo karo bojone ganti keluarga sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh kok. Iku elek goblok. Nek dongakno iki keluarga sing sakinah, mawaddah warahmatullahi wabarakatuh bener kok. Biasa kecek. Timbang kowe nek ora kena tak urusi melu keprali ono lho. Bener ya. Cak itu. Iki toprakku. Toprake wong Tanjung Sari. Lah kowe iki terus sing ngandani kowe iki lho sapa kok malah anu ngongkon aku lunga iki lho. Lah nek kowe ora kerasan melu keprali yo. Lho, men. Klambine kono mbok enggo kok kono gak entuk seragam mbok. Aku ora pentas ki gara-gara klambiku mbok enggo kok. Iya, Lah iya. Kowe iki jane mang iki sing ngabdani sapa? aku mangkat dhewe. Lah kok ora nek ning Tanjung Sari? Jadwal ning Facebook lak pirang-pirang. Aku mangkat ora dibayar. Endi ya 50 lali kok. Ngene lah ya ketua dhisik kok gol kaya ngono kok. 50 tambah ya, Kok. Tak dungakno sehat walafiat dunia wal akhirat terus kasana pakai ada benar. Tak tambahi. Aku sayang lho karo Wayange ora umum. sayangku karo dulurku Tanjung Sari. Ki opo to iki? Tak kira dimboi kabeh, sari mantok iki piye? Wis iku wae engko wae. Lah aku ngeterno yo bojone terus ya. Lho, jaluk neh. Ora iso. Aku mau piye lah kok kleru nah. Nek kene kok kleru. Bocah goblok. Bocah goblok. Nek niku nek nguyah lha iku aja kandhakno acluk. Aku wae sing ngiceng ora tau Lho, ya iki malah ngiceng. Oke, apa? bocahku. Aku nang iku lho, Bos. Ngiceng sariman ngeterno ya apa mateni wong ya. Ben bosok kabeh yo lah. Syukur. Aman nek aku ora dijaluk dhewe aman. Dan dia ini malah rencana gol. Gol. Nek aku nginceng karo ngetermu iki malah arep gondol lunga gol. Ya aja cucukan tumbak lho kowe. Biasane sing barek kemenan. Malah teko aku. Aja kuwatir, Man. Wong dhuwit iki iso beranak. Jarene Bang Mekar kae iso mekar. Sapa sing nyilah dhuwit nggawa duwike wong loro, engko balik kudu balik umpama 50 balik 100, 100 balik 200, 200 balik 300. Nek gak dibalekno bojone dadi perkosa. Ora. Aja masalah iku. Tapi Iki Tanjung Sari. Danyange gawat. mandi. Sapa wae sapa tek ketua tek apa. Biasane ngono iku nek ngai dhuwit anak buah ya. Jaluk nek sesuk bojone dijaluk kancane nah. Turneh, Man. Biasa. Iki mangrak ana katutan duwike Mbah Mutin. Iso. Ana Pak ngomong Mutin nek donga mesti robana antena televisi RCTI. Televisi. Robana antena. Televisi RCTI. Oke. Ora percaya wong aku sing wong kene. Anu Mbah Mudin kali dulur-dulur menawi kepareng mengke dalu tak wenehi dangdutan pisan. Purun mboten. Masuk. Lho penyanyi ini ora iso lho, Gol. Ono. Ana apa-apa Gol tak jekono PK Pati pirang-pirang ya. PK sing tak gawa ndek Manglo Setro. Lah iki lho PK Setro kan irit ta, Gol. Ora kok ora nyawer ra iso napani sawer. Mas Ari nggih. Tolong
desaku dhewe ora mikir ngene gah gaya apa duit ngono wae. Nek ketua wis bangkrut ngono ya terus ngene iki ngemis-ngemis. Aku masamu tak tampa ndar bae kowe. Aku tau dadi ketua kok gengsi ya ngono iku. Engko gak iki 20. Iya, monggo. Ora iso. Oke, Nirmala monggo. Kita lucu kali iki lucu Cak. Besok main kene mesti. Nggih, yuk. Nirmala bersama Rokim Sanjaya. Bersama Bung Krek CS. Semprol musik. Batak riwa-riwi. Oke. Jebul sono kenyokan hamangku Usapyo Nirmala Tanjung Sari. Wah, Kita goyang sama-sama. Ayo do TikTokan. Naliko neto ketemu rasa hadem mengono ora kerasa tak senggo asih minangka sule tembung lire nusaka pare Mas prasaja ora ngale sejengkara aku kembang kangen Tina jajal dan
sojo ora ngalih sejupara aku tembak kangen jinak jajarmu tanpa rasa ana pamundutan saka bosku Lukaku tapi pangapunten bos ora sesuk tak apalne apal. Engko Lukaku. Tukokno kaset ae. Apa Ora nek Lukaku iku kang wingi wis tak tambani obat. Boro wis mari. Wis mari boro. Tambahi satu lagi. apa diganti bos napa bos? Ganti. Ganti napa? Monggo dangdut. terserah nggih. Sing Napa penting ganti? Napa bos e? apa Sariman kok nyanyi? Eleh. Manut. Manut. Lagune judule manut nggih. Lho kok judule Aku manut. Manut kok kene ndi yo. Man. Apa? Ame buke apa? Lagu apa? Hari apa? Spesial kanggo bos e. Lah wong aku iki suaraku wis Bu, kok nyanyi. Bu, Sariman nyanyi setuju napa mboten, Bu? Setuju, Man. Wong setuju wae. Kene ben bareng amano coba kon anu. Ije Rino wengi Rino wong kowe nyanyi. Diaturi perjalanan ini. Ya Ya. Kowe anggere nyanyi ame disawer bayi sitok cilik kalau Man. Lho aku ngopeni bayi ku ora karen parake kok. Lha wong sawilah yang ngono kowe ipeni. Perjalanan pro. Perjalanan ini tumpakno cokrek kenterno Sangat menyedihkan. Assalamualaikum warahmatullahi Lho wabarakatuh. Man, iki ape nyanyi apa memu khotimah? Kon nyawer bubayan. Ndi Bubaya? Perjalanan ini. Perjalanan ini Nah, yuk cocok Man. dirasa sangat menyedihkan. Ya, siap ya. Yuk. Terus rumput yang bergoyang. Jarit ini dia yang bergoyang. Yuk, Perjalanan ini dirasa sangat musiknya bersama Tuhan yang Maha Kuasa. Oh, patah dasar. Ya Mas Ari, Sebrol Music RHS Videografi. Jalukane prasi lagune jalukane Jalane Brasil. Ya
Haji Iya yang bergoyang Sariman. Apakah engkau masih ingat perjalanan yang kita lakukan? Sikat mas Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku kawan. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan di tanah kering bebatuan. Tubuhku terguncang dihembas batu jalanan. Hati bergetar menatap kering rerumputan. Perjalanan ini pun semakin jadi saksi. Gembala kecil menangis sedih. Kawan coba dengar apa jawabnya ketika ia ku tanya mengapa bapak ibunya telah lama mati ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Bersama Heru Sariman Wahyu Bangga Sembrau. Hijau, hijau, berhijau, berhijau, berhijau. Hijau mania, hijau mania. Ku terguncang dihempas batu jalanan. Hati bergetar menatap kering rerumputan. Perjalanan ini pun seperti jadi saksi. Gembala kecil menangis sedih. Kawan coba dengar apa jawabnya ketika ia
kelirunane awake dhewe. Anjing ngapura apa Siap. Nanti kowe derek bendera ya. Metyun bakal bedah dening wong-wong ing Mataram Gari kuwi. Depan ana Kadipaten Medyun. Kyai kowe Gumarang tak pasrahke marang kowe. Moso borong kon ngadep. Senopati Pangarso ning Sumatera. Apa karepmu? Ning kene aku ngadeg dadi senopati ana ing Bian bakal. Bekas kalian, ayo maju. Piyambakipun ngedalaken senopati wadon setunggal Retno Dumilah sing siji kula boten tepang. Retno Pagedungan. Retno Pagedungan. Iya. Kelampah kula tingkes Retno Dumilah Lagal Pusaka. Kiai Kala Gumarang. Kiai Kala Gumarang. Bentuah saka ing Medyun karepmu. Kula nyuwun pusaka. Kiai Pleret. Nggih. Yer ana sasmita Sengkala ing sakjroning Durgama tegese ngene. Yen kowe mangkat yuda nganti Kiai Pleret dumadi perang ing mangkone bakal ana pralaya sing akeh. Jebeng kudu nganggo cara Lajeng marginipun kados perang asmara. Retno Dumilah kudu iso dadi garwane Panembahan Senopati. Kalamun kowe kepengin mateni karo aku. Patenono aku lilo ikhlas lahir batin nanging. Karo Hanam. Sadurunge aku mati saka tanganmu, aku bakal mitungkas. Ditungkas perkara apa? Kalamun perang gede kang dumadi. Praja Mataram lan Medyun. Apa kang Slira ora mesakake? Kawula cilik sing ora ngerti dodok seling perkara dadi korban sepisan. Kang angka loro. Akeh bocah yatim piatu ditinggalake amarga perang. Akeh warondo ditinggal bojone amarga perang. Apa kowe mentolo kanthi wis lan kejem sing kaya ngono? Panembahan Senopati dudu jagale menungsa. Parambene wektu dina iki Retno Dumilah wis nglenggono kaluputanmu, mula kanggo bedamen antaraning Praja Mataram lan Medyun. Kang Slira bakal tak pundhut garwa. Mriko saestu. Iya. Nanging sang Panembahan. Nanging piye Retno Dumilah? Kula sagah pidamboyo minangka garwa. Iya. Nanging kula nyuwun dados garwa Prameswari. Tak turuti. Wajah. Minggah.
Sutik aku ngajeni kelawan kowe Danang. Sawise aku mangerteni kedadian sing kaya ngene. Iya. Mongko nalika semono kowe perintah lawan aku supaya bedah Medyun. Senajan abot sagu lan sumaku lakon aku bedah Medyun. Kae ono tetembungan bedah Praja Bandaraja boyongane wanita. Sopo Retno Dumilah? Kae pinangka telenging atiku. Ewa semono kowe kepengin sandian kelawan Retno Dumilah. Sak temah aku lilo lan legowo lamun to kowe sandian kelawan Retno Dumilah. Nanging ngertenono kang mbok waskita Jawi kowe pinangka garam pinangka kadangku gedhe rasa tresnane keluarga ning Kadipaten Pati yo kene kok sesulih racun kang mau wiso Danang ngertenono. Iya. Dina iki Kadipaten Pati bakal owal saka pemerintahan ana ing Mataram. Kaping pindhone yen sak wayah-wayah Pati lan Mataram campuh perang dudu sapa-sapa musuhmu. Tabrakan wasis. Ayo saiki nek. Alhamdulillah. Perkara iki aja mbok lebut ati-ati, mbok menawa Yayi Wasis gelo ing rasa jalaran Mbak Yune tak singkirake saiki kengleng gawe damar meson danu kamasmaran Kang Sira Mula. Perkara iki pudak sinupet. Rene wis Surabaya, ayo gembul bujana miwaha Andrawina.